Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ceritane ngumpul layanan tes sing keloro iki guys. Iki esuk mau iki ceritane iki tumbul di pelanjer ta nang bojoku iki. Lah, ana kono nyeblok nang kono kae. Nang kono pasang nang kono. Lah mau tak jumuk petuk-petuk jam 12 mau iki jenenge tes terbangnya apa kok mau kok jenenge munyer-munyer jenenge anggo iki turu kok. Iki ngumpul bojoku. Eh, mau nyapa kok iso layangannya kok umbole jarene kok munyer-munyeri nyapa? Untung, untung piye kok iso apa gedhen angin? Apa gedhene tau tak tekone? Apa gedhen apa gedhen angin kok iso munyer-munyer iki? Ora gedhen angin. Kok munyer-munyer? Mulai ilang pisan. Ya, wing mau tuku bolane. Yo penting to nek tuku bolane kok iso. Sambil nyarpi itu. Lah mau lo nyapa kok jarene kok iso munyer-munyer iki nyapa? Kok iso munyer-munyer iki nyapa mau jarene iki? Apa kayak Pak Nasangan yang kono kae. Tak anaknya kayak gimau. Mau wah mau nyampe cungu cepet mau kae juga motor tak kena nang ndi Pak No. Budak layangan dan layane mau munyer-munyer jadi menyeblak nang anu kono jadi. Nah iki arep kita senangi kendalane kok apa jadi nek iso. Jadi nek kendalane kok iso munyer-munyer kok apa tak gak tak delok iki tak anu kita we tak style aja mending ora. Nek kone anu yo terane yo bosok layangane. Iki layangan iki umpukah iki guys iki. Iki angine gedhe iki mau. Kayak nek layangan naga kayak sik tak tak anu ne. Nah, kan layangan naga. Layangan naga. Tunggu layangane kae dawane paling kira-kira ya paling sekitaran 40 sampai 50 meter. Mantap ya. Enak ra? Lah kae enak ra? Angine gedhe ya gak kena iso ngumpule kaya ngono kae. Ya wis ngono guys iki tak. Tak apa ning? Tak jajale iki mau nyapa kendalane apa tak jajal tak umbul. Ya rono. Engko piye ana pane ramu mbul ono piye kok munyer-munyer iki kok. Sermu piye? Kok iso dicoklek nang guys, sowe kok iso kok ceklek iki lho piye. Sik. Adloe sik gorene tak adloe sik adloe. Adloe. Nggih. Pe. Yo sok pe yo. Kon kok iso malah munyer-munyer kaya ngene iki piye lho. Sek, keren ya, buat apa lagi lo? Pernah mau nyerang lo? Kirana lo, Rena lo. Tali kocinya jalan yuran ini semucur, yang pia kok semu nyer munyer jalan ini. Ya tegelan, besok mana? Yo mending ini lo jalan ini. Tapi nak angin gede jalan ini kok munyer munyer kini apa nih lo? Lo, ya tegelan deh, wes. Ojo orang mau nyer kene lho. Iki tok yo mending lah iki. Wes tak rono yo rono. Tak delne kok ojo dawakne. Tak delne ae. Pak jerene munyer-munyer ketendang angin iki ndangen piye. Lah cuma-cuma layangan yo ngono. Lah nyapa? Nyapa? Eh? Ceklek dhuwur. Kok iso ceklek nyapa? Oh kayak mendung ae. Ayo, enak no. Dah pun naik pun. Nah, terana penduk salah dia nggak boleh karo bocah cilik-cilik yang ngono. Nono karo aku yo anu kere-kere. Kono ngetan rono. Iki gas aja tak. Tak jajal iki gas iki. Jarene kok munyer-munyer piye maksud e iki. Lah cuk kuwi tak kuwi nek sok geret iki. Nah ngono. Sehat dong. Guys, suasana ini sore guys iki. Sore. Jadi suara mending ngono guys. Sore guys sing ngumpul iki yo oke guys iki. Nah, mending lah mantap lah. Sing ngumpul layangan oke ning kono kae. Layangan naga medun. Angin rata oke.
Suara yang mending mantap. Hop yo. Muncul terana muncul. Cul. Leh. Mau terangnya ke angin anu. Apa ini? Muncul ya. Bener berarti nggak bujuk. Nah, angin gede muncul. Lah, apa tak dodok ni jajal? Mau nyerung nyerung yang aneh? Ikan yang aneh mau nyerung nyerung pol. Ini kita punya bubur. Jajal nanti kan macam siapa berdua ni mau? Nyerung nyerung mana? Jaga aku mana? Kau cari lah. Lo ni esok lo. Tak tinggal turu jam berapa? Aku jam 10 orang tangi mau. Wes bubur lah tengah sawah di pelajar jadi ni. Lah aku tangi turu bujukum. Kok nyandak motor nyandi ya kalau dipakai jadi ni kok? Nututi layangan jadi munyer jadi ni ya neng kono kan neng kono pojok kono kaya tak ras itu ni apa ni aku renang guys berenang gendeng mana apa ni layangannya apa ni hilang kayak gembok nyapa kok wih nyapa kok sama munyer gini nyapa kok sama munyer gini mau buat apa ni esok orang esok mau lo boleh nyapa kok esok malam munyer gini. Kalau tidak tinggal turun malah ngebelah yang semunyer-munyer gitu loh. Kayaknya ini ur. Jangan lupa-lupa. Kayaknya nasa ngomong mau, tak rane mau sudah nih. Nah, boleh tak otot nyawut. Hilang boleh. Ya boleh hilang, tapi mau tuku anyar. Kayak piro ini untukku? Loro. Loro ini piro? Tapi ini kalau apa-apa. Es. Ngelak ngebutas maten. Ini guys, ini terakhir, ini selayangannya wis. Panen dawur kaya ke tak ada nih apa nih? Oke, yowes ngonai tak ada nih layangan lagi. Tak ada nih layangan nih. Nyap. Kita harus berhasil lagi. Berhasil piung siap munyer kaya munte kaya. Yowes tak ada nih siapa nih yo? Yowes cukup sampai nih nih no video nih. Yes, matur suwun wis delok video iki, wis delok layangan besok layangan selanjutnya. Tunggu layangan besok jarene arep gawe layangan iki, guys. Bojoku arep gawe layangan bom model piye besok iki. Eh, di kae layangan ogo kae, pek kae, nek arek kate tak yo pek kae. Daripada gawe mending tuku enak kae. Layangan naga kae. Parane kok jaluk ngono. Arep kok delok, arep kok turun piye carane ngono, nek gawe ngono. Oh, yo wis aku tak trerono ngono. Ya wis guys cukup sakmene ae matur suwun wis delok video iki. Ojo lali like, komen karo subscribe. Ya wis sakno. Nggih, dadah sik. Ya wis. Bro, lapar iki tak dolanan iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys.